Tartor joget-joget. Oh, ikan paus terdampar yuk. Tak turun momoro kon saiki kok. Tartor yuk tak tembak lu dor. Pak, aku durung duwe dhuwit, Pak. Gak iso, bayaran. Aku butuh Karena duit. Pak Oben Wangel, durung mulai, lah kok Pak. joget-joget. Tok iket mau tak delok. Buaya tok. Mlaku. Pak Oben durung mulai. Kok iso nih sampean niku? Gak iso, ya iso kuduan. Utangmu ku sauren dhisik. Pak, durung duwe dhuwit. Gak iso, sauren sik. Gak iso utangmu sauren. Meni wis meni. Hah? Meni. Gak iso kudu saiki. Age apa? Kamu gimana sih? Durung duwe dhuwit lho, Pak. Gak iso sauren. Saiki Aku kudu ngene sauren. Pak Oben. Ngopeng padha kan duwike. Lho, Pak, aku kok kaya ro kalung iki, Pak. Oh, kalung ngene iki akeh tak dik tuku. Tuku emas gak siji. Aku tak ulang gak iso turu gara-gara kalung iki. Kalung iki apa? Sik, tak delok sik. Ayo, gini. Delok. Iya, aku ro kalung iki wekku. Santai di pasar santai ngene. Balekno. Gak iso. Balekno. Gak bisa. Aku tuku deh Brian. Ku ditenono kaya mek ketemu aku tak payar kon remek temenan kon. Atesane mek bondo manuk tok ae kon ambek tante bringas kon kate ngakali ya ditenono kon yem. Aduh nyambut gawe rek, saono wis digarap. Marang ngalir. Nah, susik kah? Aduh. Boleh nung kabeh. Mari kisik dodol. Lho Mas, ojo ngaso-ngaso ae. Nggih, Bu. Gendang mari oma iki. Gak Nggih, mari-mari balik ngaso ae. Ini iki, Bu. Curahane kok pas spray sih, Mang. Lali aku lek wong spray rek. Sri, lapo? Lapo kan kok dungaren rene? Aku lek gak dep-depan mbek kon gak enak Sri. Apa oh? Ceritanya mau gosip. Duh, iki senengane aku ku rencana aja niku gak tau nandi ku ya ngono cek gak oleh gosip. Ora diteri. Tak teri kon. Aduh, si melok ceritanya. doso. Aku pengenane ketemu Reva. Goncengan mbek Bayem. Aduh, cari punyem iku lho. Aduh, Ya Allah, aku ngene. Kita kan ndak menarik kira-kira wong rupo ra yo. Mbok. Ya kak, lapor Reva kok iso gelem lah ngono ya. Lah iya. Jane paling Bayem iku playboy rek. Koyoke. Dulu rasaken ta. Ya yo Kok ro lek Reva iku ana yang sugih. lah yo. Ya ro paling yo Bayem cek penak lek Ya apa golek. perlu dikandani apa ya apa? Kira-kira. Engko Menurutmu sik yo, engko kene ngandani ya, moro kene. Kan iso kemero ngono koyo tambahan. pantun. Iya, Meneng-menengan ae dhewe meneng ya. aku cek nemu cek roro Wis. dhewe wis ro. Iya betul. Heeh. Nek ngono wis ya Sri. Tinandi. Tempeku selak gosong. Duh, arek iki kober-kobere goreng tempe ya sing gosip. Mesel ngene iki aku, baru mbak sak tabruk kan sing wangi, salah obeng gatok, gak mole. Geten aku. Cek nopo klambine cekno dumbai dhewe aku males sakjane ngumbahi klambine wong iku. Ngene iki lapo, ngene iki enake, tenguk-tenguk tok.
deloken kon yem bayem ditenono ae kon nek ketemu aku tak untal urip-urip kon yo kok wani-waniye nglawan mama iki kok wani-waniye kon yo ora harus tante bringas kon ajur temenan kon uripmu mari ngono tenan. Duh aku mulai gak nggawa duwe ya apa iki? Pas santaku ngamuk rek. Jan wis kang aku tak sokoki cilok iki ae tuku 3.000 tak gawe mbek wonge. Duh alasan apa ya nang tandaku rek? Mosok ngomong dhek digawa bayem, tapi ya gak mungkin. Lah kowe iki mang yo kerja aras-arasen nih. Apa ya? Wis tak ngomong sepi ae wis kah? Apa prei ngono ae? Ayo. Mulai males. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kenapa kok mencucu ae? Sepi to kerjaku males aku ngene. Kene wae setor. Gak ono setorno apa. Kon gak ro ya kalungku dicuwolong bayem Lah iku. kok iso kok dicolong lho, ya apa sampeanku? Mari iki dilabrak arek iku lek ketemu. Lah kok iso dicolong ku lho ya apa sih? Ya gak ero arekku kurang ajar anjen. Arekku tuh kan jupukan keturunane jupukan nek arekku. Lah karo ta aku tau, ndek kowe ya akeh ndek ya. Ya apa iki carane sik ngarep. Lah wong saiki tak hubungi lho gak iso arek iku. Mbok apa olak ngono. Paling duwe pacar maneh arek iku. Oh ya sampai duwe ya tak kon balekno ta dhekku kabeh iku. Kok enak? Ya dhuwit tok nang aku. Ya apa carane arek iku? Cek no balekno kalungku, kok enak aku. Lah ya sing dijebak iku ae lho ta. Kan mbek cek balekno dhekku pisan, dhek sampean pisan. Iya, benai nangai. Tenono ta. yo keten. Iya, males kok ya. Gak tene mbak arek iku meneh aku lapo. Gak tahu menguntungkan, merugikan sini yo. Yo lagi wis ngenteni. Kamu ngenteni ndek kene. Perlu dhewe mamaku ngamuk-ngamuk. Iya, aku minane kate kepyok sapu nek ngarep. Kandhane kok saya langsung Yo wis. Iki turu sama mamamu. gak ono wong metu. Ya wis. Temenan aman lagi. Ku injeng-injeng mamamu. Loh, kayak pacarku. Ya Allah, setemenan seks pacarku. Gak isane kulo sama selingkuh. Aku salah apa? Alasan ya, ketemu aku. Kon niku lho nangis apa Ngapa tani ya ana lho. Ya udah sama jok ngamuk-ngamuk aja lah. Sumpah ngene iki. Sampe ngerti ya, aku mau aku ndelok. Bayemku selingkuh ta konjengan aku arep besok. Kon niku lakan kok gelem ambek arek modal manuk tok Lah enak. Masa enak arek iku? Meneh tak coba ya arek iku yo. Ya sak karepe sampean teh pas sampean coba, pas sampean banting wis gak ngurusi aku. Loro atiku ngene iki teh. Kon atimu loro ngono kon digondol maneh gelem kon dicarek iku. Wis mari ngono gak usah gelem kon dicarek iku. Bondo manuk tok ae kon gelem. Goblok kancene kon iku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya Allah aku ero ancene lek sama nate mulia. Loh, tak Kesel aku kena mah. kopi pahit. Mandale kono sik kesel aku. Ya Allah, sampai kerja dobel-dobel. Ya apa iku mang nek penggawean anyar ya? Ya koyo ngono iku. Ono Enak. mandore kok. Ono mandori apa sih maksudnya? Ya juragane kulo teko mau. Terus, Ya male gak iso santai ta. nemen diamuk apa ora mbek juragane samiannya? Oh iya dikongkon cek ndang mari ndang wis jare. Ancen ya sing ngono iku melok wong sing sabar ya. Tapi ngene iki ancene biyen iku dongaku apa ya? Ya Allah, aku kepingin ono bojoku iso menemaniku setiap hari. Tibakno nang Gusti Allah ya dikei, dikabulno iki. Saiki amen bendina ya mulih. Tapi ya dhuweke ya mek
oleh mek titik. Wis alhamdulillah ya tak syukuri. Iya ya. Ben mareng lek bayaran nang tak bayarno Pak Kecit ya. Yo. Loh, ya. Lah kok ki mang mak ngomong-ngomong dhewe ta? Ya. Ya Allah, kena entak pijeti keturun. Cek wis akan wong kesel kah? Obeng iki ruwet obeng. Soy-soy tanah iki rang tulisi ae. Utang 2 juta ra nyaur-nyaur. Peng obeng ngono iku. Ruwet kono iku peng. Arekku lapo sih? Kayak ngelukis-ngelukis di kono. Masa ate ngelukis tanahku mbek nang pinggir kali cek asik kok di gunung ngono kae yo. Apa yo? Loh. Kok tulisan tanah ini milik Pak Lecit. Apa sih karepe arek iki? He. Apa iku maksudnya? Sampe sapa? Ya kan iku sing sapa? Lapo nulis-nulis sing ngene iki di Lah tanahku? obeng lho tangaku 2 juta kok ya tak sita kabeh ta tanah mbak aku gak iso nyaur. Perasaanmu tanah bahaya iki tanahku iki ngaku-ngaku. Mosok tanah sampean. Obeng iku. Oh jane obeng iku delok peng. Ambek aku peng. Oh jane obeng. Tuh meng iku jane. Kae Res lapo lak ngono nek kene iku. Kok ngene iki lak ya ditenono kon ben iso tanah kate didol yo. Ngene sak bojone padha ngene iki paling ngene iki anu akal-akalane itun ngongkon-ngongkon ngene iki gadek-gadekno tanah paling. Wah anjene Pak Itun koncer iki. Tenono. Jangkrik keting rek. Oh, ya iku obeng. Obeng, padha obeng. Kono ngene. Wawan wae. Kok jamane peng? Peng. Kene kon. Wong iku rek wangel gelek-gelek kena gini. Nang ndi obeng wek? Goleki kok wangel e. Lunyu e. Endi yo? Apa iki? Kok pesing? Kok oyo? Woi! Kok ini balik beng? Mau duno beng? Mau duno? Kena kon? Kena kon? Wah, aku pengen kon. Kon kena pikon. Aduh, kon jangan kalah. Aduh, kon.